nuwun ingkang sampun kersa jawab salam. Muga-muga salame kula maring panjenengan nambah berkah sedayane Allahumma. Tambah manfaat ilmune Allahumma. Sing lagi mriyang moga-moga enggal waras Allahumma. Sing ora duwe duit moga-moga bali sekang kene nemu duit 10 juta. Semangat teman jenengan. Angger wong wadon masalah duit kok dadi anu mbu duite sapa sing ditemu be semangat banget. Aja mawi takon duite sapa ya. Pokoke moga-moga nemu Allahumma. Kula ulangi malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Janabal muqtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh ingkang boten tan saged kawula sebut asma karim setunggalipun. Ananging boten ngirangi rasa takzim lan hormat kawula. Mugi-mugi para ulama, para tokoh masyarakat, para ustaz-ustazah, imam masjid, imam mushola dipun paringi panjang yuswa Allahumma. Ilmune berkah lumebet dateng kula lan panjenengan Allahumma. Apabila kos wonten ing ngarsanipun Romo Kyai Haji Mislam, Romo Kyai Agus Haidar, Romo Kyai Haji Suwarso, ugi Romo Kyai Salim Hamid, boten supe keluarga besar Ibu Nyai Salamah ingkang sampun, wabil khusus Yai Solihin ingkang sampun paringi kula kesempatan kangge silaturahmi wonten punika majelis. Moga-moga silaturahmine kula lan panjenengan sedaya dados silaturahmi ingkang berkah Allahumma. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Bapak Kades Desa Rawa Apu Romo Bambang Wiantoro, mugi-mugi barokahe Pak Kades rawuh niki. Oh masya Allah, Pak Kades sinem ya. Bojone mangkat ora kiye? Bojone golek duit. Oh ya bisa lah, aman lah ya. Masya Allah. Moga-moga barokah Pak Kades kerem lawu, kersa rawuh nang pengajian kados makaten dadi tondo Desa Rawa Apu merupakan desa ingkang berkah Allahumma. Boten supe sedaya panitia penyelenggara wabillahi sos Yai Sururi selaku panitia ingkang paringi sampun pinten-pinten kalimat panjenengan rawuh wonten punika nggen gelem sedekah, gelem ngrewangi tenaga, ngrewangi pikiran. Mugi-mugi sedaya sing dikumpulaken kangge mensukseskan acara wonten siang punika dados pekerjaan ingkang berkah Allahumma. Dados amalan sing badhe bekta wonten surganipun Gusti Allah Allahumma. Tidak lupa panitia keamanan Banser Garfa sedaya mawon sing sampun rawuh wonten punika majelis, moga-moga merupakan pertemuan ingkang berkah Allahumma. Niki grup hadroh napa jenenge? AMBM apa singkatane? Hadroh Masjid Baitul Muttaqin. Wis moga-moga hadrohe tambah maju Allahumma, tambah laris Allahumma. Pokoknya mongkon jenengan bagian takon sing ana butuh bunyai kon ngundang nyong Allahumma. Ya kan wis dongakna nggih napa mboten? Ah sederenge kula lanjut. Ayo pada dandani syahadat kelawan istighfar sarang-sarang nggih. Astane dijunjung saged. Yo saged yo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. Selawat sareng-sareng. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal khata
sekedap. Ki hadroe undangan apa sumbangan? Kok bisa nyong ditabui? Lagi pada ngapa gue kok? Harus sama minum di kode. Wong anu lagi sholawatnya tumplak kok malah. Ya Allah, punya ini wis semangat banget sing mburi malah mulai ngapa. Ayo sekian yo, mangke tiringe nggih. Selamat sana. Ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi ajli wa Kok tadi kayak Azahir Allahumma. Oh, min semangat banget ngene ngamplopi. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, kula kata selawatane anu nggo mandan nyambung suarane kula. Kula ngaji dina niki hawane wis kaya iya kaya ora, kesele luar biasa. Wau dalu kula ngaji bubar jam 12:30 wonten Kali Jeruk. Jeruk lagi ya gue. Iya bener. Tapi Kali Jeruk ana kok. Teng Kamunganten nggih. Tapi kula ngaji teng Jeruk lagi. Masya Allah, hawane niku mripat garis sewat, Bu. Wis ora ana tenagane. Tapi kula alhamdulillah tek bekto tilem subuh-subuh mandan melek. Lah Masya Allah sedina niki ngaji telu. Enjing niki teng mriki badhe duhur teng ngaji barang. Pau panitia wis matur ngapuntene Ustazah, anu kathah sambutane, kathah sing pada pengen tampil. Aku jawab, ora apa-apa, aku ngerti. Ibu-ibu sing pada tampil kae anu lagi pada menghibur diri. Gini apa mboten? Lagi nggo tambah bunga. Ana sing pada yalal waton. Ora nang kene tok, nang endi-endi nek wong pada tampil. Monggo ora apa-apa, munggah kabeh ora apa-apa. Sinaosa kadang tabuhane maring endi, sorane maring endi. Sing penting bunga. Gini apa mboten? Bopat nggih. Tanda banget anu lagi pada susah pada gen.
Milo kula anggaran acara kaya kue jan. Kula seneng wis ora apa-apa. Tapi sing jero pada geger. Kan mangke bunyai dadi sedela. Soale jam 12 yang wis kudu wangsul sekang mriki. Kula wis bar maem, bar mudhun sekang kene langsung bablas. Maras mbok mboten kecendak teng ngaji barang. Sing jero pada geger, ngajine sedela. Tak jawab nang kula, ora apa-apa. Ngaji setengah jam apa sejam pada bae amplope iki. Nggih napa mboten? Nggih malah nyong bungangan seberapa jam be ora apa-apa. Mengko nek kurang ngundang maning Allahumma. Kan cocok ya kayak gue. Pun kenal kula apa urung si jane? Astagfirullah. Dadi urung kenal jenengane nyong. Jenengane kula sinten? Siti apa tapi Topatina? Apa Siti Markona? Siti. Dipun paringi asma Siti Lumngatun Nuzulul Asroriyah. Apal? Ora. Siti Lumngatun Nuzulul Asroriyah. Apal? Wonten sing apal cung tak paringi hadiah. Oh kae. Apal? Sing gawa iya, backing ini. Ayo ban jujuki banyu kok ngerti ngene gagian. Ayo cak kesuwen, waktune sedela maning yuk. Ki barokah gawa nginum maring dhuwur ki. Monggo, cekel bae bakine boten dhuwur ngene. Monggo. Pergi, ngene. Lo nyambut mengke seketika Mas ya. Oh pun niko. Ngene mriki Mbak. Maca disit jero. Ora oli maca, kademene. Ayo lihat ke kamera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini guyu. Ya bener. Iya betul. Biasanya anak sing salah. Assalamualaikum. Jawab langsung assalamualaikum. Wong untuk jawabi assalamualaikum berarti jawabin apa? Waalaikumsalam pinter. warahmatullahi wabarakatuh. Jenengane sinten? Mau'idatul Hasanah. Alhamdulillah. Apa suk ceramah apa nang omah? Jenengane Mau'idatul Hasanah. Jangan-jangan lanange ceramah terus Galtina. Temen kok sing jenenge Jan. Alhamdulillah. Nggih, garwane ra, Bu? Nggih. Sing pundi garwane? Sing gagah dewek. Sing gagah dewek. Ki wong kelewat pede iki. Jajan sing pundi? Cung sing ndi sih bojone? Iku atau wingi? Oh, ngae. Halo, Mas. Lanange umpetan. Kena angger gering ya berarti akan domai. Oh, jenengane kula sinten? Siti Lumnatun Nuzulul Asroriyah. Artinya apa? Boten ngertos. Tapi jenengan pun kenal kula. Nggih. Sampun sederenge sampun ngertos. Nggih. Pun follow TikTok-e nyong apa urung? Dereng. Oh, urung jarek YouTube wis. Sok deleng-deleng. Sok deleng-deleng. Deleng-deleng tapi ora di-follow, kurang ajar. Di-follow. Sing ana tulisan ikuti, klik diikuti. Kok dadi nyong posting apa bae jenengan semerep kuwe nggih. Ya wis. Nah, yen jenengan pengen hadiah apa? Duit apa kerudung? Kerudung mawon. Nggih. Kedane mau duit apa boleh Orang munggah tapi duit. Boten mata duiten. Orang mata duitan. Jenengan duitnya wis akeh. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sukses berarti kayak Mas apa jenengane? Mas Anto. Oh, Mas Anto. Iya. Ya wis. Arto bae apa duit? Arto bae. Arto apa kerudung? Kerudung. Lah nyong ngaji kok keburu-buru ya kali lambene kepletot-pletot. Kerudung apa duit? Kerudung. Dua duit. Ayo, nggih kerudung gaweane kula, Bu. Niki ana tulisane madein kula pribadi. Maine pol ndean. Promosi. Ya kena nggo promosi. Tulisane Una Ustazah Nuzul Asroriyah. Disingkat dadi Una. Men panjenengan kondur sekang kene, mengko ditakoni jenengan miki ngaji karo sapa? Una. Kok
digoleki nang jero YouTube Una si sapa? Ustazah Nuzul Asroriyah. Niki. Ayo tekokna ya. Ya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah telah lahir, tengah hadir di tengah kita Ustazah Mama Dedeh. Ayo kakean ceramah. Langsung bingung astagfirullahaladzim. Wis nek kon ceramah ora bisa donga Mbak Nuzul karo sing pada rawuh didongakna moga-moga barokah Isra Mi'raj kabul kabeh hajate. Amin. Sehat kabeh. Amin. Rezekine akeh kabeh. Amin. Bojone saleh-salehah kabeh. Amin. Wis jenengan sing donga amin amin amin. Yang sing wis nyai hadiah kon donga bareng iki kakean. Dongane sih pripun? Dongane kepripun? Kayak Mas Anto bojomu dimarahi donga lah. Mumet aku. Oke. Mudah-mudahan Ibu Nuzul ya. Yung. Tak warai ya Yung ya. Donga kowe kudu ana prologe. Prolog kowe kawitane. Jenengan arep njaluk tukokna emas maring lanange. Langsung tok cemlong apa ngerayu disit? Yang gantengnya pacarku. Malah ana sing au sing isor jan. Yang rayu riyin kenapa mboten? Dengan cara bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pertama bismillah, kaping kaliye alhamdulillah, nomor telu sholawat. Tembe matur semoga Mbak Nuzul yo sing pertama jajal ki Mama Dedeh dicopot Kepanjangan mungkin ibune mboten nenten wektune. dan jenengan ngeyel bagian wis bismillah yo jadi ampun kepanjangan mbok bunyai langkah waktune berisik kayak gagian yo duwun guyung isara metu. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gageh. Apa nak? Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ala sayyidina Muhammad. Terus dikari donga. Semoga Ibu Nuzul Asroriyah Amin. diparingi panjang umur. Amin. Waras selamat. Amin. Dunia akhirate. Amin. Sing tambah istiqomah ngajine. Amin ya Allah, amin amin amin. Pun lah. Wes. Paket kilat banget. Gempon lah matur suwun. Bahasa apa jenenge iki? Oh, mau Idotul Hasanah yo ngerti. Nah, wes matur suwun. Salam bisi to. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih. Matur suwun nggih. Ngapunten. Shallu ala Nabi Muhammad. Genah, berarti ngajine karo Ustazah Nuzul Asroriyah. Anu sapa sing lagi ngaji? Kula kali panjenengan kenalan, kula putri nomor sekawan Al-Maghfurlah Romo Kiai Mudasir Idris. Pun kenal kali bapak kula, Bu? Pun pernah nate napa ngaji napa dereng? Dadi mandan mirip apa ora nyong karo bapak nyong? Ora. Bapake lanang nyong wadon. Ya Allah nana bae jawabane. Niki Bu, kula nomor sekawan. Lagi nadong berkah ngaos wonten patimuan. Ora karena apa-apa. Niki sedaya berkah takdire saking Gusti Allah. Nggih napa mboten? Kula karo panjenengan kok diparingi bisa sambung maning. Anu adoh kiai pirang-pirang, bunyai pirang-pirang, tapi kon jenengan gelem ngundang nyong mandan curiga. Anu pancen seneng apa golek sing murah? Sing murah? Panitiane saru banget. Ya Allah, niki Bu. Moga-moga kula karo panjenengan golek kepanggih mergo katresnan. Allahumma. Nek ora seneng ora mungkin diundang. Nggih napa mboten? Mila niki Bu, niki sing namine ta'alluq. Jenengan nate ngaji mari bapake kula. Sambung sanate kari bapak kula. Demen kali bapake kula. Ya mesti ora ado-ado mengko
ketemune karo keluargane bapake kula. Kula gadah setunggal cerita saking Imam Ibnu Hambal. Ibnu Hambal niku salah setunggale madhab sekawan. Wonten Imam Malik, Imam Syafi'i, Hanafi, sing terakhir Hambali. Niki ulama luar biasa, Bu. Cuma zaman seniki kali zaman riyin niku benten. Nek zaman seniki jenengan niku wis ngertos foto. Nggih napa mboten? Jenengan diwe ngerti presiden tahun ini asmone Pak Prabowo. Lah jenengan weruh soalnya nang TV wonten, nggih napa mboten? Nang HP wonten, nang pundi-pundi wonten. Zaman riyin niku ngerti anak ulama gede tapi ora pernah weruh raine kaya ngapa. Soale tebih kursi butul niku kur ilmu neto. Setunggaling dinten wonten tukang gawe roti. Tukang gawe roti niku angger wengi ngadoni roti. Angger wayahe sembayang mlaku maring masjid. Lah pas wengi-wengi niku kok dadi arep mlaku maring masjid. Bar salat Isya nang masjid, arep bali weruh ana wong nang ngarep masjid. Niate arep turu nang ngarep masjid, jebulane diusir nang DKM. Ya cara kene ya sing jaga masjid. Aja turu nang kene. Soale masjid nyong ora oleh nggo turu wong. Musafir sing arep pada mandeg ora oleh. Maras mungkin mbok kotak amale ilang, mbok kadang turu ngiler, mbok najis. Akhirnya wonten kesepakatan masjid kue ora oleh nggo turu. Ana lunga aja turu nang kene. Wong sing tilem niki wau Bu bingung. Arep nglanjutna ngantuk, ora dilanjutna anu ora oleh turu nang kono. Kok dadi tukang rotine metu, melas deleng wong kiye. Akhire matur, "Ayo melu maring nggone nyong bae." Sing tilem niki digawa bali maring omah. Goli matur kaya kiye, "Ngapunten nggih, aku lagi gawe roti. Omahku anane kaya kiye, ora ana kamare, angger jenengan arep sare kue ana nang meja ruang tamune nyong, ana tempat jagonge. Ngono sare nang kono aku tek gawe roti." Barang sampun sing gawe roti niki Bu ngadoni roti. Keplak, keplek, keplak, keplek. Roti gandum kan atos. Barang kados mekaten karo gepleki lambene ora karo mandeg. Bebles terus goli maca zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Masyaallah suarane main nggih. Angger bareng-bareng kompak diringokna adem nggih napa mboten? Sinaosa panas kaya kiye pada kepanasan napa mboten? Mboten. Tapi kaya golek kipasan ana sing karo beki barang kuwe. Moga-moga sing netes kringete niki nggih sudah dosa Allahumma. Sing blopor dosane Allahumma. Tambah berkahe Allahumma. Tambah sehate Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Barang sampun Pak Bu. Halo, tesi pireng, tesi kuat. Barang sampun, niki wong karo gepleki kok dadi karo zikiran. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Rampung, wallahu akbar. Sampai mburi, sampai niki wong sing badhe sare mandan keganggu. Goli keganggu bukan karena berisik, tapi penasaran. Akhirnya ora sida sare malah menyak. Takon karo wong sing gawe roti. Ngapunten Pak, kula tingalin jenengan gawe roti ta iya gawe roti, tapi kok lambene ora tau mandeg goli wiridan. Ki anu tujuane apa? Manfaat sing panjenengan rasakna apa? Sampai jenengan kok gelem nggal dina maca kaya kiye. Kok jawabane tukang roti ngeten. Ngapunten Pak, kula niku wong cilik. Aku dodolan roti kados mekaten. Aku kur
kepengin selamat dunia akhirat. Wiridan ki tak waca selama uripe nyong, apa sing tak jaluk neng nyong kabeh diijabah nang Gusti Allah. Bu, dadi wong niki go limatur, aku ora maca wiridan kaya kiye seumur hidupe nyong kecuali kabeh sing tak suwun nang Gusti Allah disembadani teng Gusti Allah. Allahumma sing tilem niku wau ngringokna karo oh masya Allah kok sing gawe roti matur. Tapi Pak, kula duwe keinginan, setunggal keinginan sing dugi seprene teng Gusti Allah urung disembadani. Nah, sing tilem niki wau takon lho, napa niku sing dereng dipun sembadani? Kok dadi tukang roti matur, aku wong cilik, aku wong bodoh, aku ngefan, aku demen kelawan Imam Ibnu Hambal. Aku kepengin banget ketemu karo Imam Hambali. Aku tapi urung bisa maring kotangana soale aku urung duwe ragan. Aku urung duwe duit, aku kurneng tempat cilik kaya kiye. Cuma atine nyong tegandulnya karo Gusti Allah. Moga-moga kapan-kapan aku bisa ketemu karo Imam Ibnu Hambal. Temenan Pak, barang matur kados mekaten kok dadi wong sing lagi ngringokna niki langsung menyat, langsung takon, jajal ulangi maning. Kok kepengin ketemu karo sapa? Kok wong sing gawe roti matur, aku pengen ketemu karo Imam Hambali. Wong sing niki wau Bu, langsung nangis, langsung dipeluk. Kok kepengin ketemu karo Imam Ibnu Hambal? Nyong kiye Imam Hambali jajal. Anu wong diusir sekang masjid, imam madhab sing madhabe dipun cekeli wong Indonesia, kok dadi ceritane diusir sekang arep masjid. Andon diusir teng Gusti Allah, namung kon arep ketemu karo tukang gawe roti. Mila cendengan panjenengan wong cilik, misal ngeraos, aku wong Patimuan, aku wong Rawa-apu, anu wong cilik, mbuh slamet mbuh ora, uripe nyong mbuh arep kepriwe. Kadang anak sing diuji lanange, nggih napa mboten? Duwe lanang ora duwe anak ora duwe lanang. Halo, kan sekarang lagi musim. Nggih napa mboten? Anak-anak kalang-kalanang. Nah, moga-moga selamat kabeh Allahumma. Anak sing duwe lanang, duwe anak, rezekine mampet nggih wonten. Nggih napa mboten? Anak sing diparingi rezekine lancar, mriyang, gletak ora bisa mangan apa-apa. Niku kabeh ujian. Kok sing lagi diuji kados mekaten, kula kur nyuwun ayo padang gandul kelawan Kanjeng Nabi Allahumma. Wong sing cilik niku wau mawon saged kepanggih kali Imam Hambali, apa maning Kanjeng Nabi. Kula ngaji kaya karo panjenengan, ujiannya luar biasa. Nggih napa mboten? Kula niku paribasane bunyai anyaran, bunyai tembe mecingis, tembe lagi viral nang TikTok. Sinaoso anake Pak Mudasir enggih, tapi angger kur gantungna anake Pak Mudasir bumbuan bisa terkenal. Tapi kula terkenal lewat ora kemaha nang jalur TikTok. Ngertos ora kemaharta derek Fatayat Pusat, dados bidang dakwah Fatayat Pusat sampai sekarang masih sampai 2027. Bapak kayak kula sedo, kula bali maring kampung. Kula ditelepon kon derek nyalet, ngertos nyalet. Anggota dewan. Sing ibu dewan sing pundi? Nah, kayane wis tahu sepengalaman kali kula. Rasane nyalet niku kaya ngapa? Kula ditelepon saking pusat. Mbak Nuzul, sinaoso Abah Mudasir pun sedo, Mbak Maimun pun sedo. Partai P3 jadi tinggal. Soale Mbak Maimun matur, sapa wonge gelem nyekeli P3, mengko arep di aku santrine. Kula ditelepon kaya kue Pak, mandan gregel. Aku dadi santri, dadi anak, urung bisa bahagiakna guru lan wong tuane kula. Akhirnya kula ditelepon kon nyalet wingi, aku ngomong karo bojone nyong. Jo bojo, ayo nyalet jo bojo. Halo. Pak Kades langsung matur, oh wis bojo. Apuntene Pak Kades. Wis bojo. Barang sampun kula matur ya Allah. Ngomong karo
bojone, bojo ayu lan nyalek. Ngrewangi apae karo guru kula. Jawabane bojone yo ngapa? Ajami, kok lagi ora duwe duit, ora dadi ora. Wong siki nek ora duwe duit ora bakal dadi. Nggih napa mboten? Nggih. Barang sampun, Pak. Kula karo bojone nyong mandan berbeda pendapat. Sing marakna dadi aku jengkelan karo bojone nyong sewulan. Bojone nyong nang Jakarta, HP-ne tak blokir nang nyong. Lah ora mendukung pemikirane nyong kok. Wong kula wis matur, aku nyalek bukan karena butuh duit. Aku nyalek bukan karena butuh dadi anggota dewan, tapi kula nyalek kur pengin derek wong tua karo guru tok. Barang sampun kados mekaten, sewulan bojone nyong mandan luluh. Ya wis ayolah bismillah. Temenan, mulai sekang September, Oktober, November, Desember, Januari, 5 bulan kerja keras, engkak-engkik, entong bebek, entong meri, entong sekandang-kandange. Masya Allah, bulan Februari coblosan, alhamdulillah ora dadi. Anak sing semaur kurang duite. Lah, duit ora kurang-kurang. Wong nyok emas entong kabeh, Bu. Wong wadon kok kelangan emas, mbok lemes banget. Wong semene iki ya, nang omah nglesa, metu janjine emas ora tembok kabeh butul kelek. Kehormatan kita terletak pada emas. Nggih napa mboten? Nggih. Makane kula matur, ya Allah, emase nyong entong, aku kudu ngaji. Akhire nyong apa, Bu? Mandan anak idepe. Idepe apa? Mlebu maring toko emas KW. Hahaha. Toko emas silver niku lho, sing segrame 35.000. Melasi demen ya genah melasi kok. Barang sampun kula mlebu maring toko emas silver, kula mlebune ngenteni pas tokone arep tutup jam 4 sore ke wis arep tutup nyong mlebu. Gole mlebu maskeran maras mbok ana sing weruh sih. Biasanya ibu-ibu niku pada niteni sekali ketiten nganggo emas KW seumur hidup darani KW terus. Iya apa ora? Iya. Berarti kowe sing ndelengna, oh berarti kowe tangane Bu Nyai anu KW. Ora. Wis emas ye. Alhamdulillah, Bu. Masya Allah, perjuangane kula sing jenengane wong perjuang. Gusti Allah mboten sare. Gurune kula, wong tuane kula sinau wis nang kubur, ora bakal ndelak napa nggih basane. Ora bakal ngeculna perjuangane kula. Kula direwangi, Bu. Barang sampun pilihan ora dadi, kula mandan setengah waras setengah. Stres, saru banget ya Pak Kades. Ya bener sih, setengah waras setengah gemblung. Karo jagong, kepriwe ya, arep kepriwe ke nasibe, duit entong-entongan, utange pirang-pirang, sertifikat lunga kabeh. Beli arep nyaur karo apa? Manusiawi, Bu. Sing jenengane manusiawi, pikirane ya logikane menungsa. Ngene apa mboten? Lho kula duwe utang semena, aku ora bisa ngapa-ngapa. Nyong nyaure kepriwe? Niku manusiawi. Sampai suatu ketika kula dipun paringi hidayah teng Gusti Allah. Zul, kau wis nadong barokahe wong tua, kau wis khidmah maring guru. Ke garis siji kok urung nyebut jenengane Kanjeng Nabi, kok urung khidmah maring Kanjeng Nabi. Akhirnya temenan, Bu, kula duit nang dompet anu luwihan nggo bagi-bagi gari 4 juta. Luwihan utang nggih, Bu. Utange akeh tapi gari 4 juta. Arep tek balekna maring sing ngutangi ya anu percuma kur 4 juta toh. Arep tek delas sak ya ora dadi apa wong mikir pikirane utange akeh. Akhire nyong matur karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, pun kula tek nadong barokah panjenengan. Sing perintah jenengan kon khidmah maring guru ya panjenengan. Sing perintah kon khidmah maring wong tua ya panjenengan. Makane kula seniki tak
Daluk barokah panjenengan, tak nagih janjine panjenengan. Jere wong sing rewang wong tua, wong sing rewang guru bakal diparingi mulia dunia akhirat. Allahumma. Oh, kula ora stres, Pak. Ora sida stres. Akhirnya duit 4 juta. Alhamdulillah. Duit 4 juta niki, Pak. Tak nggo ngundang, ya Allah rambutan kae rambutan. Anu lagi gembrobos, waduh rambutan ku dadi kepengin. Tapi ya ora patut. Aya kae Mbak, tumbas nang diske. Ya wis. Niki artone. Anak dituku nang mburi aja berisik. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Barang sampun Bu, kula duit gare kakae malah dene rambutan kabeh, kon maring buring ana. Ya kalasan sing ngaji dene rambutan. Wis, sampun nggih. Wis jam 12. Alhamdulillah. Berarti ditutup kali donga sareng-sareng nggih. Kepripun. Oke, yo wis. Mulai maling nggih. Barang sampun Pak Bu. Kula matur karo Kanjeng Nabi, kula ngundang Habib, jenengane Habib Haidar. Habib Haidar, kula duwe duit 4 juta, tapi nyong kepengin ngundang jenengan karo nggo bayar sound system. Jenengan gelem apa ora? Tak wae separone. Habibe mandan bingung, arep diyani regane murah temen, ora diyani anu caleg wurung ora dadi. Manas mbok kendhat, jare kaya kowe. Temenan Bu, ujar kula ya gelem, kon golek matur, ya wis ora apa-apa Bu Nyai, nyong gelem. Warang esuk niki Ramadan, tahun wingi Ramadan, hari sebelumnya kula anakna sholawatan rame banget. Sing teka ewon, Habib Haidar nyambut. Golek matur kaya ge. Aku diundang Bu Nyai nuzul ya seneng, silaturahmi maring eneng maning, tapi nyong golek dinyang jen ora mekakat jere. Tapi ya wong kaya kowe wong sing ngundang nyong caleg wurung. Angger orang maras mbok kendhat ya Bu. Wong sing teko padha guyu kabeh. Aku iki wis ora apa-apa. Siki nyong diguyu, masa ora mengko nyong diangkat derajate ten Gusti Allah. Temenan. Kula Ramadan rampung Sawal Bu. Kula ngaji wonten Purwokerto, PAC Muslimat sing rawuh wong 3000 rame banget. Ana nini lucune pol kaya Mbak anu kae mau itu Hasanah kae mau. Orang maksudnya lucu kayak bomo itu. Mondoran ini kayak utuh maksudnya lucune. Tunggak nama ring dhuwur. Kon dongateng nyong ayo punyai anu Mbah dongakna kula. Kok dadi bingung dong apa ya? Apa-apa. Sidane kok malah bingung. Allahumma barik lana fima rozaqtana. Wong sing mburi pada semaur, oh arep madang. Neng nyong tak jawab ke, aja disalahna. Kini nini ndonga kaya kue siji anu grogi, gini apa mboten? Kaping kali ora salah ora dongane. Allahumma barik lana. Ya Allah diberkahi nopo sing wonten sing sampun panjenengan paringi teng kula. Sae napa mboten? Sae. Sing duwe bojo moga-moga tambah soleh Allahumma. Sing duwe anak tambah soleh-soleha Allahumma. Rezekine semending dadi akeh Allahumma. Wakina adzabannar. Moga-moga ditebihna sekang neraka. Anu nyenengi banget, tapi kenapa wong pada ngerti arep madang. Akhirnya videonya tak potong, tak lebokna teng TikTok. Jenengane Nuzul Asroriyah. Masya Allah Bu, viral dugi pundi mawon. Sampai wingi Januari awal kulo diundang maring Kalimantan. Maring Kalimantan kon ngaji teng Kalimantan Bu. Ora masuk akal teng kula lah. Anu nuzul sapa? Angger ustadzah mumpuni ya patut wong anu mlebu teng TV. Nggih napa mboten? Cuma ya jere teng pundi-pundi aku dipadakna jere mirip mandan mirip ustadzah mumpuni. Ya. Nggih napa mboten? Nggih. Wadone pada, ngajine pada, suarane mandan pada, amplope ora pada. Hahaha maning jan. Ya kepriwe maning lah. Wong dasare panitiane golek sing murah. Ngundang siki mumpung urung pati terkenal. Kok anggere wis terkenal, Bu, beda maning regane.
Masya Allah, salu ala Nabi Muhammad. Tapi kula insya Allah panjenengan dongakaken kula muga-muga ikhlas. Allahumma. Ujian terberat bunyai seniki. Anu kurmatur kaya kerong jam tok. Ujiannya niku teng tarif. Kula teng TikTok kabeh pada takon, "Ustazah, tarifen jenengan pira? Regane pira?" Aku langsa, Bu. Bunyai ku ditakoni regane pira. Patut napa mboten cara jenengan? Ora patut. Milo Gus Kausar keturunan Ploso niku. Sekali anak panitia takon, ngapunten tarife pinten, langsung dicoret, rusak ngundang nyong. Wong kok saru kiai ku diregani, kon duwene pira diparingna. Akeh kudu akeh wong anu sing ngeseng maring surga kok. Gini apa mboten? Berarti nek akeh alhamdulillah, nek semending kebanget alhamdulillah. Hahaha maning. Ora tenang, Bu. Kowe kan cerita Gus Kausar. Aku ora, aku ikhlas. Aku ditakoni teng pundi mawon, Butul Kalimantan. Niki Taiwan lagi siap-siap aja ngundang. Palembang sami. Nyong pada takon, pinten tarife? Tak jawab teng kula. Aku bunyai satu-satunya sing ikhlas. Aku ora butuh amplop. Apa jenengan apa geger dewek apa gue? Orang butuh apa? Butuhnya apa? Ah, pinter. Moga-moga berkah sedaya Allahumma. Wes lah, dunia bisa dikolet kenapa mboten? Mila kula matur, ternyata Gusti Allah, Bu. Nek panjenengan deleng derek Isra Mi'raj, khidmah maring guru, khidmah maring wong tua, Gusti Allah arep nyembadani lewat jalur sing Gusti Allah restuni. Kula kepengin nyalek, pengen dadi modale akeh. Padahal kula semerep pirose gajiye DPR seniki kurang langkunge 50 juta. Lah 50 juta niku orang nggo dewek tok dibagi-bagi. Setiap esuk akeh wong sing pada teka njaluk sumbangan, anake meriang, anake barang gawe, ora duwe duit ketakon maning Bu DPR. Nggih Bu nggih. Malah kadang gajinya ke entong nggo bagi-bagi. Mila kula alhamdulillah aku kok dadi bunyai amplope akeh nyong. Halo. Langka sing njaluk maring nyong. Alhamdulillah. Ah wis makanya dadi bunyai kabeh bae. Allahumma. Ya minimal bunyai nggih putra-putrine. Allahumma. Niki Bu ya Allah lewat Isra Mi'raj. Kula ngaji bab-baban Isra Mi'raj karo panjenengan kudu bungah. Bungahe pripun? Ora kabeh wong percaya maring Isra Mi'raj. Nggih. Ora kabeh wong dipun paringi iman maring Al-Qur'an. Ana sing pada mikir Isra Mi'raj sewengi ku Kanjeng Nabi sekang Mekah maring Masjidil Aqsa, sekang Masjidil Aqsa maring Sidratil Muntaha. Ki angger dipikir-pikir ora bakal masuk. Zaman siki tesi mungkin esi ana pesawat munggah maring dhuwur esi bisa nganggo apakah jenengane Apollo. Zaman riyin urung ana kaya kue Bu. Sing luwih nggumuni malih Pak Bu. Niku keteranganipun wonten maulid-maulid. Kanjeng Nabi niku goli munggah Isra Mi'raj niku lagi keadaan sare. Barang sare bali sekang inggil sekang Sidratil Muntaha maring kasur, kasure esi anget. Paham napa mboten? Halo. Halo. Pireng napa mboten? Waune turu nang dhuwur kasur, diunggahna maring Sidratil Muntaha, munggah dhuwur sampai bali maning kasure esi anget. Sing jenengane kasur anget niku kasur sing bar dituroni menyat sedela paling maring kamar mandi balik maning biasanya tesi anget nggih napa mboten. Tapi nek wis ditinggal kesuwen ke wis ora anget maning tapi wis adem. Jenengan bayang mau maring Masjidil Aqsa mawon adoe ora kira-kira ditambah maring Sidratil Muntaha kok kasure esi anget. Angger dipikir karo logika boten bakal medal Pak. Tapi kula karo panjenengan wong iman niku amanna billah. Pertama maring Gusti, kaping kalih maring sinten? Sinten? Billahi wa malaikatihi
Gusti Allah gadah malaikat sing gawa Kanjeng Nabi, malaikat Jibril. Kaping kalih wa kutubihi wonten kitabe Al-Qur'an. Subhanalladzi asra bi abdihi laila. Jadi kalimatnya kok sae Subhanalladzi Maha suci Allah ingkang sampun nglampahaken. Kalimatnya perhatikan. Jadi sing mlaku udu Kanjeng Nabi, lungane udu sekarepe Kanjeng Nabi, tapi sing nglampahaken Gusti, sing kepengin ya Gusti. Milo Bu, angger pancen kok sing nglampahaken Gusti Allah, berarti pemikirane nyong aja masalah menungsane, tapi kabeh mau kudroh irodahipun Gusti. Siki tekan logikna kados mekaten. Jenengan sekang Rawapu arep maring Surabaya. Paham nggih? Angger jenengan komlaku sekang kuwi napa kemampuane dhewek. Nyong tak jamin mbubuan jenengan butul maring Surabaya. Nggih napa mboten? Ora mungkin, malah sing ana mlebune maring rumah sakit. Ya apa ora, Bu? Karena kemampuan manungsa. Apa maning sing anu kaum-kaum rebahan, sing anu tangi kurang ngrasani tangga tok. Ana sing kaya kowe. Wonge ya teka, ngau kudung apa? Awas ngau kudung ungu ya. Niki Bu, nek jenengan nganggo kemampuan manusia melampah maring Surabaya, pasti mbu butul mbu ora. Tapi munggah maning, nek jenengan numpak motor maring Surabaya, butul napa mboten? Butul. Tapi jarak waktune pinten? Bisa sedina sewengi, bisa sampai 2 dina. Tapi munggah maning kekuasaane. Lah kok nek jenengan nganggo pesawat. Pesawat niku ora ngasih sedina, tapi namung sejam pe kadang kurang. Milo niki Bu, semakin hebat yang membawa, semakin tinggi derajatnya wong sing duwe, niku milo butule semakin cepet. Moga-moga kula lan panjenengan percaya bilih Kanjeng Nabi estu di Isra Mi'rajaken sing oli-olihipun inggih punika salat. Halo. Salate bolong-bolong apa pepek? Salate bener apa ora? Awas mau nek ana sing subuh kesiangan duhur kerek sekesiangan ketinggalan subuh kesiangan duhur kerepotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran. Wonten sing kados niku Bu. Tesi kata, moga-moga barokah Isra Mi'raj dipun dandani. Allahumma salat niku tiange agama. Nek salate jenengan sae, moga-moga agamane sae. Allahumma. Nek salate panjenengan sae, besok teng yaumil kiamah panjenengan ditakoni, salate kok bener apa ora? Awaluma yuhasabu bihil abdi yaumal kiamah salat. Sing pertama kali dihisab niku salate. Nek salate bener, insya Allah besok teng yaumil kiamah mulya. Allahumma amin ya robbal alamin. Ayo Bu, jenengan gandul kelawan Kanjeng Nabi nggih. Aja gandul karo bojo, gandul karo bojo tak isine kur kecewa. Ya apa ora? Ya apa ora? Pada padu karo bojo ora. Bojone nyenengnya apa jengkelna? Oh, kalau si semau jengkelna. Pas lagi nikah pertama tah indahnya luar biasa. Nggih napa mboten? Anu sekian banyaknya perempuan dan laki-laki, giliran keluar rasa cinta langsung nyanyi hitam. Warnanya hitam tetapi manis rasanya. Ya Allah, lah wong anu lagi seneng ya tai kucing rasa. Tai kucing bae lah. Nggih napa mboten? Masya Allah, wong lagi seneng barang nikah pertama Bu, wadone nyanyi saking bungae. Cuma terus sayangku di dunia
wis amane apal mboten? Wadone nyanyi kaya gue, lanange ora gelem kalah. Sidane lanange melu nyanyi. Selain dirimu tiada. Masya Allah, wong anu lagi pacaran dinyanyi nak kaya gue senyum senyum, gelendam gelendam, kayak bunga banget. Gini apa mboten? Angger nyong sing dinyanyi nak kaya gue, tak jawab pret lah. Wong lanang siki kok pengen cuma kamu, tiada yang lain lagi. Ora percaya. Gini apa mboten? Sing ora wani bojo loro, kuwi anu ukur siji ora duwe duit, loro anu suami-suami takut istri. Gue lah. Ora ana liya, ngene apa mboten? Anu ora duwe duit, yakin nek duwe duit kepengin bojo loro kabeh. Mesti nomor loro ya anu sing sugih wadone biasane. Wong wadon pada curhat kabeh. Ya Allah ya Rabbi. Barang sampun kados mekaten. Aku kun guyu anggen deleng wong pada bebojoan siki, Bu. Wong siki ya, Bu ya. Masya Allah. Tirose Mbak Maimun, ujian nikah niku 2 tahun, 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun. Niku ujian pernikahan. 2 tahun, ke wong tembe mulai nikah, tembe mulai melaju. Rezeki ya si angel digolet, urung ngerti carane. Nggih napa mboten? Andang mayan, anu mandan pasah, dadine wadone langsung meteng. Mandan pasah kalimate langsung dadi sih bareng kados mekaten kok dadi lahir. Wis mulai lahiran sing maune tuku lipstik, tuku gincu, dadi ora bisa tuku. Nggih napa mboten? Mbon nggih ya Allah melasi temen. Mbok ganti tuku susu anake. Barang wis mulai arep tuku klambi, malah listrike moni enit. Sidane ya wis ngalahi, enggal dina nganggo daster bolong bae. Ngarep buli borong. Jadi ya kepengin tuku sing anyar, tapi kalimatnya ora apa-apa ki bae sing isis. Ya Allah, wong wadon nerima banget. Nggih napa mboten? Lah saking mumete, duwe lanang ya kadang lanange nganggur, sidane sing wadon malah sisiran bae ora sempet acan, rewat-rewot kaya genderwo. Ya wong urip jenengane wong urip ya kaya kowe. Nggih napa mboten? Sampai akhirnya Pak wadone njaluk dipratekna, "Mas, apakah kamu sudah tidak mencintaiku lagi?" Ya kan wis muni kaya gue ya. Pas pertama tak aku disanjung-sanjung terus, si kita boro-boro dikumpuli be ora. Akhirnya sing wadon nyanyi, "Aku butuh perhatian, tapi tak kau hiraukan." Terore terus. Apal. Ya wong kene ra wapu ya apal dangdut. Nggih napa mboten? Barang sampun wadone njaluk dipratekna, lanange kayong wis iya ora. Lah wong lanange dolanane HP, delengane wadonan liya. Nggih napa? Nggih. Yakin ibune curhat kabeh temenanan. Lah akhirnya wong wadone stres. Lah saking strese ora bisa ngrumat awak, malah nggal dina madang bae. Sidane malah lemu. Nggih napa mboten? Lah kae sing pada lemu-lemu gue. Makanya wong pada ngomong, jare Rika stres, tapi jeneng awake lemu. Lah kena nyong lemu karena stres kok. Madang bae lah dari ngapa sih? Si penting bunga awake Allahumma. Lah barang sampun Bu, wadone sidane nyanyine wis mulai nelangsa. Nike ardilaan. Jenuh aku mendengar manisnya. Lebih baik. Iya. Lanjut. Masya Allah, Gusti Allah paringi sabar. Wong siki Pak, wong biyen pe pada rebutan golek bojo. Wong siki kok dadi metu sekang pengadilan agama, gunjing-gunjing nyekeli surat cerai. Alhamdulillah, yang dadi randa.
90% seniki Pak pada pernikahan usianya usia muda wis pada cerai. Berarti sing pada lulus panjenengan kudu syukur maring Gusti Allah, syukur kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma. Niki Bu muga-muga diparingi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Soalnya sing tua-tua wis pada bingung, gelem yang ngono ora ya. Halo. Lah kepriwe maning sidane wadone nyanyi kaya gue, lanange ora peka malah pek. Ora uli malah mati. Lanangnya malah cepet mati jadi dijawab. Lah padahal biungnya yang ora kakek jalukan ora ya Bu ya. Pak, nek di bojone jenengan kok meneng apa ngromet-ngromet, apa kesuh-kesuh aja di ruqyah. Anu ora ketempelan setan ora. Gila apa mboten? Ora butuh ruqyah tapi butuh rupiah. Wong kene yakin mata duitan kabeh. Ya kabeh panjang kados niku yo, termasuk sing tengah jeng panggung bayano kaya kowe. Soale seniki kabeh butuh duit. Tapi duit niku saged berarti utawa mboten mergo panjenengan nderekaken Kanjeng Nabi. Allahumma sing lagi diparingi ujian moga-moga sabar. Allahumma. Kula wis praktekna sekang Februari, Maret, April kula mulai dibukaken dalan bulan September teng Gusti Allah. Mulai ngaji pirang-pirang. Aku kur ndonga Bu. Ndonga nang akhir ya Allah. Moga-moga utange lunas, rezekine akeh, awake sehat, bisa tuku mobil maning. Kula susah Bu. Mobile kula sing riyin-riyin niku Avanza wis mulai mandan rusak-rusak. Kula mikir ngesuk rajaban aku 55 enggon. Angger nganggo Avanza ku maras mbok rewel. Kula kur nadong Bu. Karo Gusti Allah, sembayang wengi tahajud, esuk duha, wiridan tak waca, sholawat nariyah ora tak tinggalna. Setiap Jumat teng live kula wonten live maca sholawat nariyah lan yasin fadilah. Jam 1 biasane nek kula mboten sibuk. Niku sing derek sampai luar negeri, sampai ewon sing pada karena kula ngerti akeh wong pada lagi susah. Nggih napa mboten? Barang sampun kula kur ndonga ya Allah, moga-moga nyong bisa tuku maning. Alhamdulillah. Masalahnya utang pada meneng bae mau. Niki Bu sing jenengane urip, kadang teng nginggil, kadang teng ngandhap. Nggih napa mboten? Jenengan butuh duit oli, tapi jenengan aja kelalen. Monggo sami sareng-sareng pada nadong barokah Sayyidah Khadijah. Moga-moga diparingi imane kuat Allahumma. Islame kuat Allahumma. Sabar ikhlas Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah Bu. Seniki wong pada akeh, lanange ora mawit tambah sae malah tambah dadi. Sidane sing wadon pada nyanyi A B G Astagfirullah. Lah lanange malah dadi ABG tua, semakin tua semakin menjadi tua-tua keladi. Kenapa mboten? Akhirnya sing wadon wis ora kuat, sidane nyanyi pulangkan saja aku pada atau ya curhat kabeh. Sing apal padahal ya niku Bu. Lah wis kaya kue, nyanyi kaya kue, wadone njaluk dicerai, lanange ora mandan mikir, malah nyanyi, mending tuku sate timbang tuku. Jere mendingan gendaan daripada duwe bojo. Ngingu sate, ngingu sapi, kudu dadak mempani, kudu ngurusi. Mending yang tuku jajan anak-anak. Astagfirullahaladzim. Milo seniki Bu, sing selingkuh udu wong enom-enom udu, malah wong tua-tua. Halo. Ya jenengan ora Allahumma. Ya aku lagi cerita nang anak-anak Pak Kiai. Iya nang anak-anak. Nang kene-kene mbok iya mbok ora. Halo. Muga-muga ora beda. Ya wong loro beda pendapat. Sing putih ngomong ora. Sing jejere ora beda. Lah wong sikit pada dolanane HP. Nggih napa mboten? Jenengan angger duwe masalah aja diposting teng HP, Bu. Itu memancing garangan-garangan komen. Halo. Ngerti garangan? Ya kae lah. Ya niku Bu, mila kula
Ayolah ayolah kepengin keluarga sing sareng-sareng dunia akhirat, selamat dunia akhirat Allahumma. Ados Isra Mi'raj niki kenang apa Kanjeng Nabi dipun paringi hadiah munggah wonten langit mergo Kanjeng Nabi sabar ngadepi musibah. Setunggal ditinggal teng pamanipun Abu Thalib, kaping kali ditinggal teng garwanipun Sayyidah Khadijah. Tahun 10 kenabian sampai diarani tahun susah, amul huzn. Kanjeng Nabi ditinggal wong loro sing penting sampai akhirnya tahun ke-11 Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niki dalam rangka hadiah kangge Kanjeng Nabi sing sampun sabar. Moga-moga panjenengan kula aturi sabar sedaya masalah Allahumma. Kula wonten hadiah niki ijazah saking Mbah Yai Wahab Hasbullah, pendiri Nahdlatul Ulama sing dirikaken Nahdlatul Ulama. Putrine asmane Bunyai Mahfudzoh. Wingi kula bar sowan dipun paringi pesen kon maca sholawat nariyah. Saged napa mboten? Ping 4444. Kakean jenengan kepengen anaknya sukses, anaknya mulia, bojone soleh, duitnya akeh, matine husnul khotimah, kon maca 44. Oh kakean lengor. Kepengen sing lebih sekedhik terase Bunyai Mahfudzoh wonten banuzul sing langkung sekedhik kon maos ping 7. Ping pinten? Saged napa mboten? Saged nggih. Niki oli-oli ngaji. Kondur saking mriki men niki dados tempat sing maslahah, manfaat, angsal ilmu ingkang berkah. Kondur sekang kene ayo dipun lampahi sholawat nariyah ping 7. Nah, dipun maose kapan bebas. Oli esuk, awan utawa wengi monggo. Sing penting istiqomah. Kaya jenengan duwe peso elek tapi diasah terus dadine landhep. Nggih napa mboten? Tapi nek pesone landhep, main kaya ngapanana, ora tau diasah, salat suwe ya kedul nggih. Monggo sareng-sareng sholawat nariyah dijunjung astane saged. Yo junjung kali-kalian jung. Lorone mabuk elek ora apa-apa lah. Anggap aja ini aroma-aroma surga Allahumma. Surga mabuk elek. Ya sholawatan nggih Mas nggih. Mangke panjenengan junjung kanane pundi kanan. Geser maring kanan. Kanane jenengan yung. Aja melu nyong. Kirine pundi? Mangke selawat kang kados niku nggih. Sarang-sarang kon disoting, kon mriko-mriko pada ngerti wong ngaji kudu bahagia Allahumma. Isra Mi'raj terus berdaya Allahumma. Manfaat Allahumma. Kondur sekang ini di ngapunten sedaya dosane Allahumma. Amin. Rezekine turah-turah Allahumma. Yo cung sing dhuwur. Sarang-sarang shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan. Ya sarang kali kula tangane. Tam ala sayyidina Muhammadin illahi tanhalu bil wa tafariju wa tuqadu bil hawaiju
Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaji sampun, selawat sampun, sedaya ingkang sampun kula waturaken, muga-muga bermanfaat dunya akhirat Allahumma. Jane Sipri sebisa pengen cerita budul ngendi ora, tapi wong keadaane sampun siang, kula kedah belajar. Kula namung titip, kula saweg siar gadah travel umroh. Kula kepengin derekaken guru kula Mbah Maimun Zubair, derekaken abah kula Mbah Yai Mudasir kelawan abah Ubab Maimun. Niki kula gadah travel umroh ingkang nyepengi madhab Syafi'i. Sing nek teng mriku batal kudu wudu maning. Soale sing kados niki derek sanade Mbah Maimun Zubair. Insyaallah pangkat benjing bulan Agustus, regine namung 17 juta. Mbok panjenengan kersa derekaken kali kula sareng-sareng nggih. Moga-moga rezekine turah-turah Allahumma. Banuzul nyelengirin saged. Banuzul aku duwe duit tapi urung cukup 17 juta mboten napa-napa. Seniki sampun wonten dana talangan umroh. MUI Majelis Ulama Indonesia niku pun paringi fatwa. Nek jenengan kok ora duwe duit bisa mangkat riyin bayare keri. Jenengan duit 6 juta matur karo nyong maring Mas Panitia, aku pengen banget mangkat umroh karo Mbak Nuzul. Nyong duit 6 juta diparingaken karo KTP-ne, mangken jenengan mangkat riyin, baline garing ngangsur. Sewulane kurang kepriwe? Utang. Oh, jenengan panci diutang, kulkas diutang, klambi dikredit, motor seumah loro. Niki kali ini jenengan utang kanggo ketemu karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Ketemu utang kanggo maring raudhah. Jenengan nangis teng raudhah, nyuwun teng raudhah, bali sekang raudhah, njaluk duit, masa ora diwehi teng Gusti Allah, Bu. Kula wis buktikna umroh ping 3 aku wangsul ora dadi mlarate tapi dadi mulia dunia akhirate. Allahumma. Dereng mangke panjenengan nyuwun teng multazam maudiun, suatu tempat sing mana doa itu tidak mungkin ditolak. Tempatnya teng pundi Mbah Nuzul? Di antara pintu Ka'bah lan Hajar Aswad. Tengah-tengahnya namung sementen tapi niki ndonga nang kono kabeh diijabahi. Moga-moga sing pada rawuh bisa mangkat kabeh Allahumma. Mangke sareng karo nyong tek tidokna maring Thaif, tek tidokna nene Mbah Maimun Zubair, tek tidokna makame Sayyidah Khadijah. Ayo tak ceritani men kondur-kondur panjenengan imane tambah mantap Allahumma. Moga-moga selamat dunia akhirat sedaya Allahumma. Cekap semanten atur kawula nyuwun agunging pangapunten. Moga-moga saged kepanggih malih di lain kesempatan Allahumma. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.